Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin alladhi addal amanah wa balaghar risalah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Amma ba'du, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pagi hari ini kita bisa bersilaturahim, talabul ilmi, salat jamaah, i'tikaf. Insyaallah pahalanya ditetapkan untuk kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Kanjeng Nabi nate ngendikan, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berikanlah berkah kepada umatku fi bukuriha, di waktu paginya. Terus kita nika enjang sami ngaos menika pikantuk berkah donganipun saking Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan diberikan kesehatan untuk kita, untuk anak-anak kita, untuk keturunan kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, kita mlebet teng surah At-Takatsur. Surat At-Takatsur. Monggo kita awiti kanthi waosan surah Al-Fatihah, lajeng maos raditu billah, lajeng kita maos surat At-Takatsur. Kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Thumma latarawunnaha 'ainal yaqin. Thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Shadaqallahul 'azim. Bapak Ibu sekalian, hingga kula hormati, kita mlebet teng surat At-Takatsur. Suratipun pendek, wonten 8 ayat namingan.
Lajeng menika turunipun wonten teng Mekah, Makkiyah. Urutanipun surat menika surat 100 kali 102 di dalam Mushaf Utsmani menika. Dalam Al-Qur'an kita 102. Apa isinya? Isinya yang pertama surat At-Takatsur menika mangke insyaallah kita bahas tiang-tiang ingkang megah-megahan. Megah-megahan menika napa nggih megah-megahan nika nggih jawinipun. Jor-joran nggih. Jor-joran nggih tiang ingkang jor-joran nggih. Masyaallah. Mangke jor-joran menika kados pundi nggih tiang ingkang jor-joran nggih. Tiang ingkang jor-joran ingkang angka kalih menika tiang ingkang napa mboten percaya dumateng etangan-etangan teng akhirat, hisab teng akhirat nggih. Mboten percaya ngaten nika. Ingkang angka 3 mangke insyaallah badhe dipun bahas ugi sedaya napa mawon mangke dipun etang, dipun pertanggungjawabaken wonten ngarsanipun Gusti Allah. Nika. Terus nggih napa-napa mawon kesaenan napa kaawonan menika dipun diminta pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita mlebet ayat setunggal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Bermegah-megahan jor-joran menika telah melalaikan kamu. Melalaikan menika napa melalaikan? Kesupe. Nggih, nggih. Kesupeaken nggih. Lalai menika sanes lali. Lalai menika sanes lupa. Nggih, menawi lali menika jan mboten kelingan. Terlena nggih. Nek lali menika lupa, niku mboten kelingan napa-napa Bapak Ibu sekalian, mboten kelingan. Mboten kelingan niku lupa. Menawi lalai menika sakjanipun piyambakipun menika kelingan. Ngertos nggih, ning sengaja mboten nglampahi nika ingkang disebut lalai. Nggih, lalai. Wonten azan Allahu akbar Allahu akbar. Ngertos piyambakipun menika panggilan salat. Ngertos mboten? Ngertos Bapak Ibu sekalian, ning mboten nindakaken salat niku lalai. Nggih. Menawi tiyang ingkang mboten mangertos malah mboten napa-napa. Allahu akbar Allahu akbar. Surah apa iki? Ngaten nika. Riyin nika masyaallah nggih. Kula nika nate wonten tiyang ingkang dangu teng luar negeri Bapak Ibu sekalian. Dangu teng luar negeri. Lajeng kempal kali tiang-tiang kita, tiang-tiang Indonesia. Begitu wekdal azan biasanya pun teng HP rak berbunyi nggih Bapak Ibu sekalian nggih teng HP nika. Allahu akbar. Wonten salah setunggal tiyang nika ingkang gumun. Itu suara apa? Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Niku wonten tiyang Islam piyambakipun menika ning dangu mboten nate mireng azan. Dugi ngaten niku Bapak Ibu sekalian niku masyaallah nggih. Nika mboten teng mriki. Mboten nek teng mriki insyaallah zuhur asar wonten horen nggih Pak nggih. Horen teng pundi menika teng luar negeri menika karang mboten wonten suwanten azan ingkang medal saking masjid nika mboten kenging. Dados azanipun menika wonten HP-nipun piyambak-piyambak. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, bermegah-megahan telah melalaikan kamu hatta zurtumul maqabir sehingga kamu masuk ke kuburan. Nggih. Wonten asbabun nuzulipun mekaten. Bani Haris lan Bani Harithah menika bangga akan kali keturunanipun.
Nggonamu ki ana wong sing hebat ora? Ngoten niku. Oh, nang nggonku ana. Ngoten niku. Iki. Terus lajeng Bani Harisah ki sami. Oh, nggonku iki sing luwih hebat asmane iki ngaten niku. Lajeng yo wis nek ora percaya, ayo awake dhewe nang kuburan. Ngoten niku Bapak sekalian. Teng kuburan kekalihipun menika. Iki lho. Iki keturunan nggonku. Hebat iki asmane iki. Oh, nggonku ya iki. Ngoten niku dugi kuburan. Bangga Bapak Ibu sekalian. Berbangga-bangga dengan keturunanipun. Di tempat saya ada tokoh yang hebat. Nah, ngoten niku. Bapak saya dulu ngaten niki. Bapak saya dulu ngaten niki. Ngaten niku berbangga-bangga Bapak Ibu sekalian. Setunggal. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, biasanipun bangga menika keranten apa Bapak Ibu sekalian? Dengan apa biasanya orang berbangga? Harta, nggih. Lajeng keturunan, saya keturunan dari ini niku nggih saged. Lajeng napa malih? Pangkat nggih, jabatan, ilmu nggih saged, nggih. Status sosial menika nggih saged Bapak Ibu sekalian. Nika ingkang disebut alha. Berasal dari kata alhau. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Wonten teng surat Al-Hadid menika disebataken mekaten. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takatsurun fil amwali wal aulad. Wonten gangsal. Kita serat rumin sekedap. Untuk membandingkan dengan alhaakumut takatsur. Yang saya Bu. Alhaakumut takatsur. Niki surat At-Takatsur nggih setunggal. Angka kali surat Al-Hadid ayat kali doso. Innamal hayatud dunya la'ibun walahun wazinatun watafahurun bainakum watakathurun. La'ibun lahun zinatun tafakhurun takathurun. Napa niki Pak Jamal? Innamal hayatud dunya, sesungguhnya kehidupan dunia itu la'ibun, permainan, dolan. Walahun, dan sia-sia. Wazinatun, dan perhiasan. Watafahurun, berbangga-bangga. Watakathurun, akeh-akehan. Napa akeh-akehan ing bahasa Indonesia niku? Jor-joran niku wae nggih, bangga-banggaan, megah-megahan. Nah, ngaten. Wonten kalimat ingkang sami, setunggal menika. Tunggal. Angka kalihipun menika. Pundi? Nah, niku. Saking kata yang sama. Laibun. Nika ngaten Bapak Ibu sekalian. Kehidupan dunia menika setunggal itu merupakan laibun, permainan. Yang kedua, lahun, kesia-siaan. Yang ketiga itu hiasan, zinatun. Lajeng tafakhurun, berbangga-bangga. Kemudian takathurun menika kata-katahan. Menika urutan menika nggih sami kali kehidupan kita Bapak Ibu sekalian. Lare alit menika isine pun dolan mawon. Leres napa mboten? Nggih, leres dolan mawon nggih. Nek bocah cilik kok mboten dolan, menika malah mboten normal. Dolan mawon nggih.
bar bal-balan, dolanan layangan, lajeng napa-napa ngaten nganti lali dolan. Kehidupan kita nggih sami Bapak Ibu sekalian. Dolan terus dugi sonten ibuke golek le adus le ngaten. Nggih. Lajeng setelah dolan, setelah bermain itu, usia berikutnya menika lahwun. Kehidupan mungkin menika nek dilihat dari orang tua, menika sia-sia mawon ketinggalipun bar dolanan nggih napa-napa ngaten nika ketinggalipun mboten cetha, mboten jelas. Mboten jelas. Lahwun, sia-sia. Nggih. Napa nggih nek lahun menika janipun menika Bapak Ibu sekalian, kita nika kathah kehidupan teng 24 jam menika kehidupan ingkang ngadhep teng Gusti Allah napa kehidupan ingkang sia-sia kathahipun? Sulit dijawab. Bapak Ibu sekalian, kathahipun kita menika kathah ingkang sia-sia Bapak Ibu sekalian. Cobi mawon pirsani. Salat kita pinggangsal. Masing-masing salat menika pinten menit napa pinten detik? Bibar nika kita nika napa? Ketemu kalih tangga ngrumpi. Ngaten nika Bapak Ibu sekalian niku lahwun. Lajeng nonton sinetron, drakor, drama Korea, niku nggih lahwun. Niku lahwun Bapak Ibu sekalian. Lajeng nyekel HP ingkang mboten manfaat WA-an kali ngaten niku lahwun. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian, kathah lahwunipun sia-sia. Eman-eman janipun. Eman-eman. Kalau 24 jam itu diisi dengan lahun, sia-sia. Nek bahasa sakniki trenipun disebat entertainment. Lahun menika napa entertainment menika lah angel-angel Pak Jamal ki jan. Entertainment menika sesuatu ingkang melupakan. Nggih. Terlena, membuat kita terlena, itu lupa Bapak Ibu sekalian. Nggih. Wonten acara TV menika sedaya menika lali. Membuat kita itu lupa. Habis sinetron wonten apa, Bu? Ana ngrumpi wonten apa? Kula mboten nate nyetel TV tadi mboten ngerti acara televisi. Niku Bapak Ibu sekalian lahwun kesia-siaan. Naudzubillah min dzalik nggih. Niku ingkang disebut lahwun. Nggih, sia-sia. Atas kita nika masyaallah nggih. Isinipun menika isine kesia-siaan. Mangke misalipun ditimbang kesaenan teng-tengen sia-sia menika teng kiwa misalipun menika. Nek ditimbang kinten-kinten abot pundi? Sampun abot kiwa Bapak Ibu sekalian, abot ingkang tengen mawon nggih. Makanya diisi kali zikir, waos Quran, ngaten niku Bapak Ibu sekalian supaya tidak sia-sia. Dados dunya menika mekaten. Laibun walahun, membuat kita itu terlena, membuat kita itu sia-sia. Nggih, niku itu yang disebut dengan lahwun. Mangke dugi teng alhaqum menika nggih sia-sia. Lajeng angka 3 kehidupan menika zinah. Zinah menika nyun ngapunten senes zinah. Wonten hanipun zinah menika artinya pun perhiasan. Nggih. Waktu kecil bermain-main ngaten nika saya gedhe menika lahwun, saya ageng malih zinah. Zinah menika perhiasan. Penginipun pakai baju yang bagus, beli jilbab yang paling bagus, wonten gelangipun ngaten nika. Sampai nika rumahnya di mana? Di sana. Sebatas kerincing Bapak Ibu sekalian ngaten nika. Niku zina.
griya ngaten nika dibuat hiasan supaya bagus. Mboten kenging mawon. Tapi memang kehidupan dunia menika zina. Zina perhiasan nggih. Lajeng Bapak Ibu sekalian ngandhapipun nomor sekawan ke tafakhur. Tafakhur menika bangga. Dipun banggaaken. Bangga, oh saya itu punya tanah di sana tanah sana, rumah di sana. Ngaten niku bangga Bapak Ibu sekalian. Niku ingat disebut tafakhur. Oh, anak saya sekarang sudah jadi dokter, yang sana jadi insinyur. Ngaten niku. Cerita kalian niku. Sing takon sinten? Wonten niku takon niku. Tafakhur Bapak Ibu sekalian. Membanggakan harta, membanggakan anak keturunan, niku tafakhur. Masya Allah. Lajeng sak lajengipun menika ingkang nomor gangsal menika takatsur. Takatsur berbanyak-banyakan. Takatsur menika dari kata katsir. Katsir menika artosipun kathah. Menawi wonten alifipun takatsur. Niko nggih pengin kathah, niko nggih pengin kathah, kathah-kathahan. Bahasa Indonesia nipun menika megah-megahan. Jawi nipun jor-joran. Nah, niko mau ngendikanipun Ibu Sud. Jor-joran takatsur. Niku kehidupan kita Bapak Ibu sekalian, manusia di dunia itu. Napa mboten kenging Pak Jamal? Kenging mawon Bapak Ibu sekalian, kenging. Asal mboten alha. Asal mboten lalai niku kenging. Terus kita niku sugih niku kenging. Kita punya anak keturunan sukses kenging mawon, tapi tidak boleh melalaikan. Tidak boleh melalaikan. Riyin tiang-tiang Arab menika semakin banyak anak menika semakin bangga Bapak Ibu sekalian. Larenipun kathah, keturunanipun kathah menika bangga. Nek saniki mboten nggih. Saniki mboten nggih, ketoke sithik-sithikan malahan niku. Anakmu piro? Nek bodho nika nggih anakku 3. Wah, aku nggur 2. Ah, tenika malah sithik-sithikan. Nek jaman riyin niku malah bangga nek putranipun kathah Bapak Ibu. Anakmu piro? 20. Wah. Wonten kali dosa. Riyin tanggi kula menika putranipun setunggal ayah, setunggal ibu menika selangkung. Selangkung Bapak Ibu sekalian. Inggih jaman kula tesih teng kampung menika ingkang ragil menika sarengan kula. Ingkang ragil menika sarengan kula menika putranipun selangkung. Masya Allah selangkung menika dari satu ayah satu ibu. Masya Allah nggih. Masya Allah luar biasa nggih. Sakniki mboten, sakniki saya mriki menika lare menika saya sithik niku. Riyin mengke wonten pinten 7 misalipun nggih putranipun, lajeng kelong dados gangsal nggih nggih. Kelong malih dados 3, kelong malih dados kalih, dados setunggal. Malah tiang-tiang teng luar negeri nyuwun ngapunten mboten purun kagungan putra. Mboten purun kagungan putra. Kenapa tidak mau punya anak? Karena anak itu merepotkan. Ngaten niku ngendikanipun, tidak mau punya anak menika. Kehidupan salah setunggalipun menika teng Jepang. Teng Jepang menika setunggal tiyang mboten purun nikah. Mboten purun nikah. Kenapa tidak mau nikah? Yang pertama itu karena menikah itu merepotkan. Yang kedua, gaji saya niku dibagi 2. Ngoten niku nek temriko etang-etangan Bapak Ibu sekalian. Saya punya gaji misalipun Mbak menawi misalipun nggih 5 juta misalkan. Nanti kalau saya punya istri gaji saya diparo 2 gitu. Itu ndak mau. Mboten purun nek temriko. Ingkang angka kali setelah menikah tidak mau punya anak. Tidak mau punya anak, mending nek temriko menika nyuwun ngapunten mending ngingu guguk. Nggih nek temriko ngingu guguk. Nek guguk menika mangke nek kagungan guguk nami gugukipun dilebetaken teng akte kelahiran. Wonten teng kakak. Wonten teng kakak. Kartu kelahiran. Nika kehidupan mereka. Nggih.
Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, dados kehidupan kita menika mekaten dari mulai bermain kemudian lahwun sia-sia mawon. Naudzubillah min dzalik. Lajeng zina sebagai perhiasan kehidupan dunia itu sebagai hiasan, lajeng sebagai tafakhur bangga dengan yang dimiliki, lajeng takatsur. Nek teng surat Al-Hadid ayat kali dosa takatsurun fil auladi wal fil amwali wal aulad, berbangga-bangga dengan harta dan anak. Dengan anak, punya anak banyak menika bangga sangat kata niku. Kenging asal tidak membuat lalai. Boleh asal tidak membuat lalai. Yang jadi masalah itu membuat lalai. Membuat lalai. Nyambut damel saking enjang saderengipun subuh menika sampun tindak teng kota ageng menika ngaten niku Bapak-bapak. Saderenge subuh menika sampun tindak ngaten niku, lajeng teng kantor niku sibuk. Zuhur salat lewat ngaten niku. Lajeng dugi asar bablas ngaten niku. Maghrib kesel. Isya dereng dugi griya. Ngaten niku kehidupanipun. Lajeng dugi griya menika kinten-kinten jam 09.00 jam 11 dalu. Lajeng istirahat, enjang saderengipun subuh mun mangkat malih. Ngaten niku. Sampai lupa dengan kewajibannya untuk beribadah kepada Tuhan, kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalai Bapak Ibu sekalian. Panjenenganipun piyambakipun mangertos nek salat itu wajib. Ngertos ning lalai karena kesibukannya. Ngaten. Tiang-tiang ingkang mekaten nika masyaallah kehidupan dunia lupa isinya adalah bermain-main saja. Wonten lho tiang-tiang masyaallah naudzubillah min dzalik. Usianipun sampun dewasa, sudah 30, 40, 50, 60, tapi tesih laibun. Tesih dolan mawon nggih wonten. Nggih wonten Bapak Ibu sekalian. Nggih. Kedahipun pun boten. Nggih. Niku wonten. Wonten ingkang usianipun sampun sepuh naming tesih lahwun nggih wonten. Zinatun nggih wonten, tafakhurun, takatsurun nggih wonten Bapak. Kedahipun pun boten. Usia 40, 50, 60 dan seterusnya. Sudah harus tidak mementingkan kehidupan dunia malih. Menika ingkang disebut alhaakumut takatsur, membuat lalai. Hatta zurtumul maqabir, ayat kalihipun pirsani. Hatta sehingga zurtum menika dari kata zur artinya ziarah. Sami nggih, ziarah, mengunjungi. Zur itu ziarah. Kamu al-maqabir. Maqabir menika jamak saking makbarah. Makbarah menika makbarah wonten teng wingking menika makbarah. Jamakipun maqabir. Jamakipun maqabir, kuburan-kuburan. Ini dulu bapak saya, ini simbah saya orang hebat-hebat. Nek pun ngaten niku ngopo ngaten lho. Mboten hebatipun. Ini dulu bapak saya, ngaten niki. Ini bapak saya, ngaten niki. Juk nopo ngaten niki. Tidak ada manfaatnya. Itu yang disebut alhaakum. Sia-sia. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita pirsani. Kalla ayat 3 nipun sekali-kali tidak. Saufa akan ta'lamuna mengetahui. Besok kamu itu akan mengetahui akibat dari bermegah-megahan. Kalla saufa ta'lamun. Saufa menika artosipun akan. Ning akan menika redidangu. Menawi akan bahasa Arab tapi dekat menika ngangge sa. Saya alamu nika sa nika artosipun akan. Badhe.
nek jawinipun badhe. Sungguh kamu itu nanti akan mengetahui akibat daripada kamu itu alhaakum, dari kamu bermegah-megahan, kamu melalaikan menika wonten akibatipun mangke. Nggih. Gusti Allah ingkang ngendika. Nggih. Lajeng dipun ulangi tsumma kalla saufa ta'lamun. Kemudian kalla sekali-kali tidak. Saufa ta'lamun. Kamu akan mengetahui. Nggih. Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin. Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin. Jika walaupun ta'lamuna kamu mengetahui ilmal yakin dengan ilmu yakin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wonten teng istilah menika mekaten. Wonten ilmu yakin, wonten ainal yakin, wonten hakul yakin. Tembun niki. Niki mawon nggih. Pun niki. Sepisan nika ilmul yakin setunggal angga kalih nika ainal yakin nggih nomor 3 nipun hakul yakin. Hakul yakin. Apa bedanya Pak Jamal? Ilmul yakin, ainal yakin, dan hakul yakin. Kalau gambil kemawon. Bapak Ibu nate tindak teng Turki. Mbok menawi sampun ngaten mbok menawi nggih. Mbok pisan-pisan kita piknik mereka. Sanajan panjenengan kita sedaya dereng nate teng Turki, ning Turki nika wonten apa mboten? Wonten nika ingkang disebut ilmu yakin. Panjenengan pirsa ning panjenengan dereng nate mrika. Nika disebut ilmu yakin. Dereng nate. Saya juga belum, kula nggih dereng nate teng Turki nggih. Ning ngertos Turki nika wonten, ngaten ta? Nika ingkang disebut ilmu yakin. Nggih. Nggih. Lajeng menawi panjenengan nate tindak mrika, dereng tindak riyin. Panjenengan mangertos teng internet misalipun nggih. Oh, Turki menika mekaten niki dalane niki kota niki ngaten niki nika ingkang disebut ainal yakin. Ainal yakin. Terus panjenengan ngertos nggih, ngertos niku ngertos piyambak ngoten nika. Ngertos piyambak Turki menika kados pundi ngoten nika. Lajeng menawi panjenengan nate mrika, tindak mrika, nginep teng mrika ingkang disebut hakul yakin. Hakul yakin, nggih, hakul yakin menika pun yakin wonten tidak sekedar melihat sendiri tapi pernah tinggal di sana. Pernah tinggal di sana. Contoh malih. Bapak sekalian, wonten kabel. Kabel mana apa pun di kabel nih. Kabel menika ngertos niki nek ditansepke wonten setrumipun. Wonten setrumipun nggih Bapak Ibu sekalian nggih. Nika ingkang disebut ilmu yakin, panjenengan mangertos. Panjenengan mangertos aja ditemok, nek ditemok iki mangke nyetrum. Nika ingkang disebut ilmu wonten ilmunipun. Nek mboten ngertos, mboten wonten ilmunipun panjenengan cepeng, mesti kesetrum. Badhe dicobi. Sampun dicobi ngoten. Nah, menawi wonten tiyang kesetrum nika ingkang disebut ainal yakin. Panjenengan mirsani, nyun ngapunten, panjenengan mirsani tiyang kesetrum. Nika tiyang iku kesetrum niku ngaten niku. Nika ingkang disebut ainal yakin. Lajeng menawi panjenengan kesetrum dhewe nika ingkang disebut hakul yakin.
Tenanan nek niku. Nggih, nika disebut hakul yakin. Ngalami piyambak hakul yakin menika. Hakul yakin menika ngalami piyambak. Nika nggih 3 tingkatan dalam ilmu pengetahuan. Nggih. Kita pirsani ayatipun sakmenika. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Kalla sekali-kali tidak. Law ta'lamuna, kamu mengetahui ilmal yaqin dengan ilmu yakin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita nika benten kali hewan berbeda dengan hewan. Hewan menika, hewan itu wedi nek diacung-acungi napa tongkat napa nggih? Pecut nggih, pecut menika wedi. Nggih. Nek ajeng dipecut mesti wedi nggih. Nika ingkang disebut piyambakipun menika ainal yakin, weruh pecutipun mangke melayu. Weruh pecutipun mangke melayu piyambakipun. Lunga ngaten nika. Wedi kali pecut nika. Nek tiang menika mboten usah dipecut karena punya ilmu segera melakukan kebaikan. Mboten usah didudui iki lho neraka asline. Manusia itu karena punya ilmu tidak usah ditunjukkan mana neraka, mana siksaan, mboten usah. Karena manusia bukan hewan. Ketoke kok rada mumet niki. Kelambali nggih. Karena manusia punya otak, karena manusia punya ilmu, tidak usah dipecut kok nembe melakukan kesainan. Ngoten nika, mboten usah. Ayo. Napa nggih carane? Ayo salat nang masjid. Nek ora tak pecut lho. Ngoten nika mboten sah ngoten niku karena manusia punya ilmu. Jadi cukup diberitahu, le nek salat iki ana ganjarane. Ora usah bapak pecut siki kudu terus nembe mangkat, ora usah ngoten nika. Ini manusia. Manusia berbeda dengan hewan. Berbeda dengan hewan. Hewan menika kudu ningali Bapak Ibu sekalian. Mboten saged panjenengan wonten jaran-jaran. Iki lho ayate Quran. Tadi kan mboten sah panjenengan. Mboten. Nek jaran menika ngertasipun pecut. Ya, pecut wonten pecut ajeng pecut menika piyambake nembe melajeng. Nek manusia tidak harus dipecut. Tapi sudah tergerak untuk melakukan kebaikan. Pirsani ayatipun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunnal jahim, akan sungguh akan diperlihatkan neraka jahim. Nek kamu tidak menggunakan ilmumu, sungguh neraka jahim akan diperlihatkan, dipertontonkan supaya hatimu itu tergerak untuk melakukan kebaikan. Nah, niku Bapak Ibu sekalian. Jadi manusia bukan hewan. Manusia bukan hewan. Makanya cekap ngangge ilmu mawon. Cukup hanya dengan ilmu saja sudah cukup. Ini baik, ini tidak baik. Ngaten niku maksudipun. Mboten kok kudu dituduh iki lho akibate ngoten mboten sah. Karena kehebatan kita mempunyai ilmu Bapak Ibu sekalian nggih. La tarawunnal jahim, yakin sungguh akan ditunjukkan, diperlihatkan. Kenapa kok Pak Jamal mengucapkan sungguh yakin? Wonten lam. Yakin sungguh wonten nun tasydid. Niku namanya nun taukid tsakilah. La tarawunnal jahim, sungguh yakin akan ditunjukkan neraka jahim. Wonten tiang-tiang ingkang napa nggih purun nglampahi kesainan nek didudui akibatipun iki lho sesuk iki ana neraka. Oh iya aku wedi ngaten nika nembe ngaten nika. Niku ingkang disebut ainal yakin.
tidak menggunakan ilmu, Bapak Ibu sekalian, tidak menggunakan ilmu. Jadi karena kita manusia, kita punya ilmu, harusnya lebih cepat sadar daripada orang yang tidak menggunakan ilmu nipun, amalipun. Latarawunnal jahim, ngaten. Jahim menika kula nate mbok menawi sampun pinten matur. Jahim menika setunggaling wadin min wadil jannah. Setunggalipun lembah wonten teng lembahipun neraka jahanam. Dados sedayanipun naminipun jahanam. Ning sisi mriki naminipun jahim, no sisi niki naminipun napa ngaten niku. Wonten sa'ir wonten napa ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Lembahipun neraka jahanam menika ingkang disebut jahim setunggal artosipun. Angka kali jahim menika wonten singa niku napa singa macan. Macan menika menawi wonten teng televisi menika nggih. Wonten televisi. Nek badhe nangkep napa? Mangsa menika saderengipun ngoyak menika sampun napa, Mbah? Nginceng nggih, sudah nginceng. Pokoknya diinceng terus Bapak Ibu sekalian. Ngoten niku. Melayu menika diinceng terus. Ngoten niku. Terus ngoten niku. Nika ingkang disebut jahim. Dados neraka menika sakniki sampun nginceng Bapak Ibu sekalian. Nginceng ngaten niku sanjangipun siapa yang akan jadi memberku ngoten niku. Anggotaku ngoten niku, pendudukku ngoten diinceng. Sakniki. Sakniki niku sampun diinceng Bapak Ibu sekalian. Oh. Inna jahannama kanat mirsada wonten teng surat An-Naba. Mirsada menika mekaten. Mercusuar wonten teng pantai nggih, biasanipun wonten lampu, wonten tugu ingkang inggil, lajeng wonten lampunipun. Nika untuk melihat perahu wonten napa mboten ngaten to? Ada perahu atau tidak ngoten niku. Jahim niku mekaten Bapak Ibu sekalian. Terus niku sapa iki sesuk si arep dadi anggotaku ngoten niku. Oh, dipun inceng ngaten niku. Mila nek pas lampu dipun nyorot panjenengan delik. Panjenengan delik Bapak Ibu sekalian. Delikipun pripun? Ngangge kesaenan. Delik ngangge kesaenan Bapak Ibu sekalian supaya mboten sepados mboten diinceng kali neraka. Nggih. Niku latarawunnal jahim, nanti akan ditunjukkan betul-betul neraka jahim. Nggih. Tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin. Kemudian akan diperlihatkan ro'a menika melihat ainal yakin dengan ainal yakin, dengan mata langsung ngoten nika. Jadi melihat langsung neraka jahim. Naudzubillah min dzalik Bapak Ibu sekalian. Nanti akan ditunjukkan neraka jahim iki kaya ngene. Napa mboten merinding Bapak Ibu sekalian? Mboten merinding. Niku tiyang ingkang napa? Tiyang ingkang alhaakumut takatsur. Tiyang yang bermegah-megahan, yang berbangga-bangga dengan kekayaannya, dengan anaknya, dengan jabatannya, dengan simbahnya lagi terus dengan keturunan. Akan diperlihatkan neraka jahim. Naudzubillah min dzalik Bapak Ibu sekalian. Kenapa ditunjukkan? Karena dikandani ini kan mboten purun. Diberitahu dengan ilmu, oh besok itu ada neraka jahim, mboten percaya. Lajeng ditunjukkan langsung neraka jahimipun wonten teng ngajengipun piyambakipun. Napa mboten ngeri Bapak Ibu sekalian? Ngeri. Kita nika Bapak Ibu sekalian, nek teng TV mirsani iklan misalinipun nggih, wonten iklan napa ngaten nika. Wonten iklan apa misalipun nggih, makanan misalipun. Makanan sing enak-enak ngaten niku, lajeng panjenengan mandeng ngaten niku. Pengin tuku ngaten niku. Wah, nek saya beli ngaten niku. Pengin Bapak Ibu sekalian. Pengin. Niku mirsani napa-napa lajeng kita nika saged pengin, saged kita nika
wedi. Saged wedi. Benjang menika ditampakkan neraka jahim supaya orang itu takut. Kenapa ditunjukkan? Karena sudah diberitahu akan ada neraka jahim ning piyambakipun mboten percaya. Makanya kemudian ainal yakin ditunjukkan langsung. Ditunjukkan langsung itu berarti piyambakipun nggih ngraoske nyicipi. Naudzubillah. Nyicipi ning neraka, naudzubillah min dzalik nggih Bapak Ibu sekalian nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nika ingkang disebat ainal yakin. Ainal yakin. Nanti kalau ada orang yang masuk ke dalam neraka betulan itu disebut hakul yakin. Merasakan tinggal di neraka jahim. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita terhindar dari neraka sedanten nggih. Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar. Dihindarkan dari azab kubur dan azab neraka jahanam. Masyaallah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, kembali bahwa itu untuk orang-orang yang alhaakumut takatsur. Orang-orang yang bermegah-megahan dengan hartanya, dengan pangkatnya, dengan apa yang dimiliki. Pak Jamal nek wonten tiyang mboten sugih, mboten duwe pangkat, mboten duwe bondo, mboten duwe napa-napa, ning sombong saged mboten? Saged mawon Bapak Ibu sekalian. Saged mawon. Saged mawon Bapak Ibu sekalian gitu. Jadi sudah tidak punya harta, sudah tidak punya pangkat, sudah tidak punya kedudukan sosial, sudah tidak punya ilmu, sombong. Wah, niki sak ngisore napa ngisor malih nggih. Pantaslah kalau orang kaya nggih sombong rodok pantas. Rodok pantas. Jane mungkin mboten rodok nggih, mboten kenging. Niki carane monten sing dibanggake ngaten lho. Ngoten niku. Kedudukan sosialipun misalipun nggih, sebagai apa, rada wangun. Orang yang mempunyai apa kehidupan dunia rada wangun. Ning niki mboten gadah napa-napa kok sombong. Naudzubillah min dzalik. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Dipungkasi surah menika kanthi sebuah pernyataan penting, tsumma latus alunna yauma idzin anin na'im. Tsumma kemudian latus alunna saking kata sa'ala menika artosipun diminta pertanggungjawabannya. Wonten lamipun ngajengipun nika lam taukid, wonten winggingipun nun tasydid mrika menika nggih artisipun nek cara bahasa Indonesia nipun sungguh yakin. Nek bahasanipun sungguh yakin akan diminta pertanggungjawabanipun napa dari an-naimi kenikmatan menawi setunggal naminipun nikmat panjenengan dahar sampun bakwan lho niki biasanya contohnya bakwan misalipun napa lah ngunjuk napa nggih lajeng kraos ten mriki Bapak Ibu sekalian, kraos nikmat niku nikmat naminipun setunggal. Menawi ngunjuk malih lajeng dahar napa nikmat niku wonten yaipun naimun nikmat ingkang kathah Bapak Ibu sekalian. Masya Allah. Kita nika sedinten nikmatipun ping pinten? Kata sangat Bapak Ibu sekalian. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nek panjenengan badhe ngetang. Sampun nate ngetang Bapak Ibu sekalian.
Dereng nggih. Mbok sekali-kali ngetang Bapak Ibu sekalian. Aku minum nikmat setunggal dicentangi ngaten niku santang-santang. Latuh suha ngendikanipun Gusti Allah mboten saged detang. Mboten saged detang. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian, Kanjeng Nabi wonten riwayat menika dipun suguh kali menawi mboten lepat menika Ummu Darda. Ummu Darda menika garwanipun Abu Darda. Abu Darda menika piyantun Ansor ingkang mlebet islamipun menika redi kantun. Tiyang liyanipun menika sampun mlebet Islam, piyambakipun dereng mlebet Islam. Lajeng wonten tiyang menika mlebet teng dalemipun nyenggol patung ingkang kagunganipun Abu Darda. Kesenggol Bapak Ibu sekalian lajeng pecah. Lajeng pecah. Kemudian Abu Darda dan istrinya itu marah. Tapi justru hidayah menika dugi teng mrika. Kalau memang benda ini memberikan manfaat kepadaku, mesti dia akan menolak ketika jatuh. Oh, jotibo ngaten nika nggih. Ngaten purun lah. Nah, tapi karena dia tidak bisa memberikan manfaat apa-apa kepadaku, maka dia pecah. Kenapa saya sembah sesuatu yang tidak bermanfaat? Piyambakipun sadar, lajeng mlebet Islam. Kanjeng Nabi bertamu ke tempatnya Ummu Darda. Diambil air putih, lajeng diberikan kurma, lajeng dahar kali Abu Bakar dan Umar. Dahar kurmanipun, lajeng mlebet mriki Kanjeng Nabi ngendika summa latus alunna yauma idzin anin naim. Nikmat-nikmat ingkang mekaten niki mangke dipun diminta pertanggungjawabannya. Harta, makanan menika pertanggungjawabanipun kalih Bapak Ibu sekalian. Yang pertama, diperoleh dengan cara apa? Halal napa haram menika. Lajeng sak sampunipun kagungan, ini untuk apa? Untuk nyumbang yatim piatu, oke. Untuk maksiat, naudzubillah. Terus pertanggungjawabannya terhadap harta menika kalih Bapak Ibu sekalian. Diperoleh dengan cara apa dan didistribusikan, dibelanjakan untuk apa menika. Kalau kita masuk dipertanggungjawabkan, ditanya nanti Bapak Ibu sekalian. Oh, bakwan yang masuk ke perutnya Pak Jamal menika setelah jadi tenaga, itu tenaganya dipakai untuk apa? Ngaten nika. Untuk tilawah Al-Qur'an. Alhamdulillah. Ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Oh, karena ada tangannya untuk ngeplak. Lah ngaten nika untuk ngeplak tonggonipun. Mboten nangsal. Naudzubillah min dzalik. Tsumma latus alunna yauma idzin anin na'im. Dados sedayanipun Bapak Ibu sekalian, bukan yang besar-besar saja. Tapi yang kecil-kecil itu akan latus alunna yauma idzin anin na'im, diminta pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah habis Pak Pargi waktunya? Masih ada 3 menit Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kesimpulanipun wonten teng surat At-Takatsur menika, yang pertama kita diminta untuk tidak melalaikan harta yang kita miliki, jabatan yang kita emban, kemudian status sosial dari keturunan kita, dari ayah, ibu, simbah kita, jangan membuat kita itu bangga, kemudian kita lalai terhadap perintah Ibun Gusti Allah Bapak Ibu sekalian. Apapun kita, saya Pak Jamal keturunan orang hebat, Alhamdulillah, dipun syukuri. Tapi kemudian tidak boleh menjadikan kita bangga, kemudian kita malah lalai. Pak Jamal, alhamdulillah saya jadi orang kaya. Alhamdulillah dipun syukuri. Tapi tidak boleh membuat kita bangga dan lalai terhadap perintahipun Gusti Allah Bapak Ibu sekalian. Yang pertama. Kemudian yang kedua,
kita akan ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala neraka jahim, la tarawunnal jahim, ditunjukkan ini loh akibat dari orang-orang yang lalai terhadap kehidupan. Dunia itu memang melalaikan nggih. Dunia itu melalaikan, sibuk terus. Kita niku nek dituruti sibuk terus Bapak Ibu sekalian. Sibuk terus wonten telasipun. Sakniki misalipun wonten tiyang ingkang sangat kaya, rumah, mobil, tanah, semuanya kagungan piyambakipun Bapak Ibu sekalian. Mboten sekap Bapak Ibu sekalian, apakah dia akan mencari harta lagi? Nggih. Akan mencari harta yang lain lagi. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, andaikan manusia itu diberi lembah emas, isinipun emas Bapak Ibu sekalian, dimiliki oleh satu orang. Wonten gelang kalung sedayanipun emas, glondongan emasipun wonten ngaten nika. Nek panjenengan kersa mboten? Manti dia itu akan mencari lembah emas yang nomor 2. Akan mencari lembah emas yang kedua. Tidak akan pernah puas. Andaikan sudah dimiliki, dia akan mencari lembah emas yang ketiga dan seterusnya, tidak akan pernah selesai. Tidak akan pernah selesai karena kita punya nafsu. Terus wonten tiyang sudah kaya, kemudian semua dimiliki, kemudian dia jago jadi bupati atau gubernur, nggih. Misalipun, untuk apa? Sebetulnya harta yang dimiliki ini sampun sekap, tapi kemudian dia jago sebagai sebagai bupati nopo gubernur ngaten nika. Yang dicari apa? Tafakhur. Berbangga-bangga ngaten nika. Ternyata setelah jadi ditangkap KPK. Ditangkap KPK nggih. Karena memang orang itu akan terus sudah miliki ini terus ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Kenging asal tidak alhaqum, tidak melalaikan. Kemudian di akhir kita semuanya akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala napa mawon. Dari mulai gerak, ucapan, pikiran kita menika dipun minta pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mekaten Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, surat At-Takatsur ingkang insyaallah kita sami hafal sedanten. Kita pungkasi kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.